Para pemirsa, salah setunggaling kupiyo kangge nglestantunaken seni karawitan, Pemerintah Kabupaten Bantul ngawontenaken Festival Karawitan tahun 2021 ingkang dipun gelar ing Pendopo Pemda Bantul Manding. Para peserta mujutaken kelempaan karawitan wakil saking Kapanewon ing Kabupaten Bantul. Seni karawitan dados setunggaling warisan seni budaya adiluhung ingkang tumugi sak menika tasih dipun lestantunaken. Ing salebeting seni karawitan menika wonten sak perangan perkawis luhur kadosta sinau babagan harmonisasi lan gesang sesarengan. Pemerintah Kabupaten Bantul ngupadi wontenipun seni karawitan ing tlatah Praja Taman Sari menika ingkang kanyata tasih kathah kelempaan seni karawitan ing sak tengahing masyarakat. Karono menika kangge paring pangalembono dumateng kelompok seni karawitan kasebat, Pemerintah Kabupaten Bantul lumantar Kundha Kabudayan Kabupaten Bantul ngawontenaken Festival Karawitan Bantul tahun 2021. Festival menika dipun sartani 17 kelempaan saking 17 kapanewon ing Kabupaten Bantul. Festival Karawitan menika ajeg katindakaken saben taun kanthi pangajap saged ningkataken kualitas program pembinaan seni karawitan ing Bantul lan nyiataken identitas karawitan gagrag Ngayogyakarta. Saestu hormat sangat kanthi wontenipun Festival Karawitan menika. Awit menika dados pamecut tumrapipun kula lan para kanca supados nggih tetep gladhen niku pikantuk sanget. Ingkang magepuan kalian kritiknya teknik menika wonten keselarasan, wonten bahasa Indonesia, menika wonten harmonisasi. Ing mriku nedahaken wonten rampak, rempek, lajeng jumbuh lawan mungguing gending mliginipun tumrap karawitan gagrag Ngayogyakarta Hadiningrat wontene sampun kacetha gagrag Ngayogyakarta ananging wonten kriteria menika kagem kreativitas mekaten. Perkawis ingkang dipun biji ing salebeting festival karawitan menika salah setunggalipun inggih menika babagan instrumen kados torijian ngajeng antawisipun rebab, gender, kendang, bonang, gambang lan siter. Kajawi menika ugi wonten garap vokal utawi sinden. Mekaten Margo Laras caos palapuran saking Bantul.